Bocah-bocah kelas kawan kepanggil malih kalian Us Ima ana ing pasinaonan basa Jawa. Nah, dinten punika cah Us Ima arep menehi piwulangan yaiku review utawa balenan pasinaonan ana ing bab 1 lan bab 2. Dadine intine utawa bakune saka bab 1 lan bab loro. Nah, kenapa cah? Amarga ana ing bab 1 lan bab loro kuwi ya iku bahan kanggo bocah-bocah mengko PTS. Nah, yo saiki bocah-bocah ayo dibuka BBD-ne jilid 3. Nah, ing kono ana bahan piwulangan balenan lan ana uga latihan kanggo persiapan PTS. Yo, saiki ayo padha digatekke rumiyin. Saderengipun kita mlebet ing pasinaonan, kita wiwiti kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, saiki ayo ana ing materi cah intine yaiku ana ing bab 1 kuwi nyinaoni babakan geguritan. Nah, ndek wingi geguritan kuwi apa? Geguritan iku padha karo puisi Jawa. Nah, yen bahasa Indonesia diarani puisi, yen Jawa diarani geguritan. Nah, geguritan kuwi klebu puisi Jawa kang modern. Nah, ndek wingi ana sing lawas, ana sing modern. Sing lawas kuwi cah contone ana tembang, ana macapat, kidung, parikan lan sak piturute. Lah nek sing modern yaiku geguritan. Nah, sing bedake apa cah? Sing bedake yen geguritan sing lawas kuwi ana aturane utawa ora oleh digawe bebas. Nah, yen sing modern geguritan kuwi bebas. Dadi ora duwe aturan. Aturan iki kaya apa cah? Ana guru lagu, guru gotra, ana jumlah pada utawa bait. Nah, kuwi ya. Nah, sawise kuwi cah, ana ing materi geguritan kuwi ya dijlentrehke piye carane maca geguritan. Nah, macane piye? Sing sepisanan tekse kuwi diwaca utawa tulisane geguritan diwaca, dimangerteni tembunge banjur diwaca kanthi trep. Trepe piye? Sing dikarepke ya iku yen sedih ya macane sedih, yen semangat macane ya semangat. Nah, kaya ngono ya cah. Kuwi materi kang ana ing bab 1. Nah, saiki nuju ana ing materi bab 2. Kuwi babakan cerita wayang. Nah, cerita wayange kuwi khususe wayang Pandhawa kang paragone yaiku Yudhistira. Nah, Yudhistira kuwi ndek wingi wis dijlentrehke ustazah mengko disinau maneh. Nah, Yudhistira kuwi pembarepe utawa anak nomor 1. Banjur duweni putra 1, duweni garwa, banjur kasatriyane ing ngendi? Ing Amarta lan sak piturute. Nah, kanthi jangkepe ana ing BBD jilid 2. Nah, saiki kuwi mau materi kang ana ing bab 1 lan bab 2. Mengko disinau maneh, latihane digarap. Nah, sawise digarap, sawise iki Us Ima ana video kanggo bahas latihan soal PTS kuwi cah. Nah, dadi mengko gen bocah-bocah bisa ngerti jawabane kang bener kuwi apa. Nah, saiki sawise latihan PTS kuwi mau digarap, padha digatekke pembahasane ustazah ya. Nah, saiki ayo padha digatekke. Nomor 1. Puisi Jawa modern ing basa Jawa arane ya iku titik-titik. A. Geguritan. Nomor 2. Puisi Jawa iku dibedakke dadi loro, ya iku puisi Jawa titik-titik lan puisi Jawa titik-titik. Jawabane B. Lawas lan modern.
Nomor 3. Geguritan ing dhuwur iku anggitane Primaldo Marmorahak. Anggitane tegese titik-titik. Jawabane yaiku A. Pengarang utawa sing gawe. Nomor 4. Seneng rasane atiku ndeleng sekolahku. Deleng tegese titik-titik. C. Nyawang. Nomor 5. Ing ngisor iki klebu puisi Jawa gagrag lawas. Kajaba kuwi yaiku kecuali. Jawabane B. Geguritan. Nomor 6. Geguritan ing dhuwur iku irah-irahan yaiku judul. Jawabane yaiku C. Sekolahku. Nomor 7. Geguritan ing dhuwur iku anggitane A. Primaldo Marmorahak. Nomor 8. Kang gawe senenge ati nalika ndeleng sekolahan yaiku amarga sekolahane D. Resik lan asri. Nomor 9. Edume taman gawe kahanan dadi titik-titik ing ati yaiku D. Tentrem. Nomor 10. Kahanan kaya mangkono ndadekake murid dadi sansaya A. Semangat sih nau. Nomor 11. Prabu Puntadewa iku raja ana ing titik-titik yaiku A. Amarta. Nomor 12. Prabu Puntadewa peputra kakung siji yaiku asmane D. Raden Pancawala. Nomor 13. Prabu Puntadewa iku anak nomor sijine Prabu Pandu. Mula diarani titik-titike Pandawa yaiku B. Pembarep. Nomor 14. Prabu Puntadewa iku tansah momong para adine kanthi D. Raos Asih. Nomor 15. Getihe Prabu Puntadewa wernane yaiku C. Putih. Nah, bocah-bocah, kui mau pembahasane latihan soal kanggo persiapan PTS. Nah, dieling-eling maneh ya, Cah. PTS ki bahane ana ing bab 1 lan bab 2. Babakan geguritan lan cerita wayang Yudhistira. Nah, mengko disinau meneh BBD jilid 1, jilid 2, lan jilid 3 mengko disinau kabeh. Nah, Ustazah Kinten pas sinau lan dinten punika sampun cekap. Nah, Ustazah Bukasi kemawon kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Ustazah Bukasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.